Ake kecubung combung kang renggani emban ali-ali ing tangane bola bali disawang. Hardi durung bisa nemokake benang lawe kang nyambungake watu ake kuwi kelawan dalan uripe. Hardi kan tendak turune wong paling sugih ing tlatah sambi wesi iku pranyata trima kerja ing pabrik sepatu, dodolan sego bungkusan lan kala-kala mbenakake pit motor saupama ana kang mbutuhake kringete. Hardi kelingan nalika durung wanuh apa maneh ngrasakake aura saka watu ake kecubung combung kang saiki ana ing regeman tangane. Buka lawang, Hardi dipapak ulat aclum. Uluk salame disauri kanthi swara alon kebak panggersah. Sawise nyelehake tas ning meja kerjane, Hardi pengen takon ngenani anak-anake dina iki masak apa lan gosip anget apa kang nembe dadi pocapan. Nanging sisihane malah menyat ngadoh. Obahe bokonge sing wadon ilang ing walike lawang kamar. Hardi cuwa pengen rasane gage nututi, nanging lebuse awak krana sedina muput meres keringet ing pabrik menggak karepe. Hardi kluntrung-kluntrung marani sampiran, nyaut anduk banjur mangkat adus. Sawise adus lan mula sega dikancani sambel terong, Hardi kecapan ijen tanpa tinunggon sisihane kaya sing uwis. Hardi mlebu kamar, lambene sing isih ngeses-ngeses ngempet sisane pedese sambel terong sakala leren. Ing dhuwur dipan sisihane katon ngeloni anake ragil sing isih umur 3 taun kanthi mripat abang kebak. Ana apa, Jem? Atiku lara, Mas. Lara banget. Sare, ana apa? Sapa sing larani atimu? Wiwit jaman biyen kahanan keluargane awake dhewe mung panggang ngene. Ora susah diomong dicacat maneh. Bebrayan melasan taun ekonomine awake dhewe ya pancen kaya ngene. Mbok ya masalah ngono kuwi ora usah dicacat. Apa maneh ning ngarepe sedulur lan tangga teparo. Kosik to, iki ana apa? Sing cacat kuwi sapa? IP ku dhewe, adi jenengan Lastri. Jeng sabar, mosok to Lastri nyacat awakmu nganti kaya ngono? Ning endi kuwi kok ana sedulur lan tangga teparo barang? Hardi miterang. Ing arisan sore mau, puteran minggu iki giliranku methok, Mas. Nanging pancen aku wis kadung janji kelawan Bu Slamet, utang sing wingi gawe bayar sekolahe barepe kae bakal dak sauri kelawan duit arisan iki. Lah apese Bu Slamet ya wis ngenteni, dadi duit arisan ya mung liwat tok, langsung mlebu tase Bu Slamet. Ucape sing wadon karo isih drodosan lho. Hardi mapan lungguh ing sisihe dipan. Hardi tau ngrungokake kojahe motivator kondang Mario Teguh ning TV yen komunikasi jroning bebrayan kuwi pengen lancaran apik ing antarané siji lan sijine kudu gelem dadi pendengar yang baik. Apa Lastri ya ning nggon arisan kono? Adi jenengan sing ayu dhewe sak kabupaten ya melu arisan kuwi to, Mas. Dheweke weruh nalika aku menehake duit arisan menyang Bu Slamet. Terus dheweke muni-muni mosok nyarutang wae ing ngarepe wong akeh. Duit belanjan saka jenengan digawe apa? Padahal ngono kuwi ngisini-sini tra karya brajan lan embo maneh pokoke akeh, Mas. Mosok Lastri isih kurang trima ya, Jeng? Panyawange Hardi tumlawung. Kurang trima piye to, Mas? Wis duwe bojo pegawai BUMN, oleh warisan kebon klopo salapangan bal-balan. Apa sing dimereni saka keluarga kaya awake dhewe iki, Mas? Ake swargi bapak, Dik. Ake kecubung combung. Iya, ati jenengan sing sugih dhewe sak kabupaten kuwi tega mirang-mirangake Mbak Yune IP mung mergo ake. Trah karya brajan pancen aneh-aneh. Mosok perkara ake wae bisa dadi jalaran srengati. Hardi ngarasi rambute Sri sisihane
sing wis ngampingi 18 taun lawase iku. Pundhake wadon ayu kang biyen kanca nyambut gawe ning pabrik kuwi dirangkul. Siji loro rambut nakal kang ceblok ing bathuke Sri disilakake. Sisihane nuli ngrangkul bangkeane kanthi keket. Pundhake Hardi krasa teles anget. Sisihane kuwi bali ngutahake elo ing rangkulane kami senggeken. Angen-angene Hardi mabur marang ali-ali akeh kecubung combung warisane bapake. Embuh ali-ali kuwi dudu emas, dudu perak, mung kuningan, nanging ukirane ngrawit merati. Watu akeh kecubung combung kang dadi motone ali-ali kuwi mung sajempolan tangan, ora gedhe nanging sulake katon merbawani yen disawang. Jarunge muntrak semunar anelai yen kena sorote lampu utawa srengenge, nanging tetep wae regane ya isih kalah karo kebon klapa salapangan sing diwarisake marang Lastri, isih kalah karo regane sawah patang bau sing saiki diwaris kakange Harjono. Uga ora ana saiprit-iprita yen dibandingake kelawan sapi 10 sing diwarisake marang Mbak Yune Hartini. Nganti telung riyaya Hardi durung nemokake wangsulan anang apa swargi bapake kaya emban cindhe emban siladan nalika dum-duman warisan. Kamangka Hardi ing antaraning sedulur-sedulure kapernah sing paling sekeng uripe. Dheweke mung pegawe pabrik sepatu sing bayarane ngepres UMR. Dene Harjono sukses dadi juragan beras, jagung, deli mergo duwe selepan gedhe. Hartini uga sukses dadi juragan terop lan sound system sing prasasat prei mung pendak wulan sura lan poso. Dene adine Lastri saliyane dadi nyonya pegawe BUMN, dheweke uga duwe usaha kreditan klambi sing omsete nganti puluhan yuta. Nanging yo kene dheweke mung diwarisi lemah saceblokan omah sing saiki dipanggoni pit motor antik sing kaprah diparapi besi tua lawan barpe lan ali-ali akeh kecubung combung kang tibake marai meri sedulur-sedulur liyane. Hardi ngendoni rangkulane, dheweke nuli ngelekake sisihane yen wancine wis meh lingsir wengi. Kekarune kudu enggal turu awit esuk umun-umun wis kudu nyepakake sarapane wong sak omah lan bungkusi sego kang bakal dititip-titipake Hardi ing kantin pabrik. Nadyan badine ora sepiro nanging bisa tambah-tambah duit blonjo. Gancaring carita ana swara jumedher pindha gluduk ing mangsa kesanga dumadakan keprungu saka lemari pakaian ing pojok kamar. Hardi kang lagi turu dhewean langsung gragapan. Turune iki mau durung sepiro katek. Kliwat tengah wengi dheweke lagi mapan merga sisihane ngancani anak-anake kang lagi nginep ing nggone mbahne. Hardi bengi iki kaya Joko tuwa durung ketemon jodoh, glimpangan dhewe sawise masak sego buntelan. Alon-alon Hardi menyat marani lemari. Swara kuwi peneris saka panggonan dheweke nyimpen ali-ali akeh kecubung combung. Dheweke ora tau nganggo ali-ali kuwi, kejaba ora kulino nganggo ali-ali, ana rasa kang ora bisa diandharake saben dheweke nyawang watu akeh kecubung combung kuwi. Sadurunge jangkai Hardi tekan ngarep lemari, mbaka setitik gondo wangi kembang mlathi nyamber irunge. Gondo kuwi selut suwe, selut duluk irung. Jangkai Hardi kandhek mripate nyawang pendirangan merga nduleke gondo kembang mlathi kuwi nyebabake mengkoroke githoke. Ketek jantunge Hardi nitir, keringet sajagung-jagung siji loro nelesi bathuk lan pilingane.
kamangka angin ketiga nggawa hawa atis nyubles balung. Hardi klebu wong lanang sing jirih, sajeg jumblek, ora tau ngambah kuburan ijenan, ora tau tirakat ing panggonan-panggonan kang kondang wingit, apa maneh melu-melu peguron olah kanuragan. Bengi iki dheweke wani turu ijenan merga ing omahe dhewe ora ing panggonan liyane. "Mas!" ana swara wadon cumlengking saka mburi. Gulune Hardi krasa abot kanggo noleh. "Mas Hardiman, Sujatmika putrane Mas Widodo Karya Brojo." Hardi ora obah, pengen rasane dheweke mlayu sak banter-bantere ninggalake kamar kuwi, nanging sikile kaya dipantek ing plesteran. Gondo kembang mlati saya ndulek irung, sumbering gondo rasane saka mburine, lan sumber gondo kuwi rasane ngalih ing tengene. "Mas Hardiman, Sujatmika putrane Mas Widodo Karya Brojo, aja wedi lan aja mlayu, aku sing teka, geni panjenengan ora mangayu bagia." Hardi ora bisa kumecap apa-apa, lambene kaya dikunci. Dumadakan ana tangan alus lumer ndemek pundake Hardi, alus banget nanging anyep jejet. Ketek jantunge Hardi saya nitir nalika tangan alus kuwi ora mung leren ing pundak, nanging selut munggah, grayai gulune, grayai kuping tengene. Hawa adem kang digawa angin ketiga selut jejet, nanging pruntuse keringet ora mung leren ing bathuk. Keringet kuwi saiki ambyar ing geger, dada, tangan, uga sikil loro kang saiki kothekan kaya wong-wong sambi wesi yen pinuju patrol keliling lurung. Codel. Mekaten para pamirsa, cariyos ingkang sampun kula waos, cariyos menika tasih wonten sambunganipun. Sumangga dipun tenggo sambunganipun benjang. Matur nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu.